Lek diingi sarapan saka warung. Ya lah, dah lah. Kowe ki piye ta kowe ki? Piye to? Kowe ki masalah, Bro. Aki yo mung lho. Lah iya lek mau namane mau piye to Mbah maksudmu? Ayo sarapan Lah iki iya lho, sego aku iki. sarapan saka omah aku mengki. Mangkane kowe iki lek dijak sarapan maneh sing bergizi ben utekmu ki lancar. Aku wis bergizi banget Mbah sarapan saka omah yo bergizi. Saka omah kuwi atos, Bro. Ngono pancen lek goreng pancen rada atos Mbah, tapi yo Ya. seenak ae lho nyapa lho. Apa saka omah ke awakmu ki bangsane rayap? Rayap iki lho sak keluarga ku yo mangan saka omah. Lah saka omah, Bro, saka omah lho, Bro. Lah iya Mbah saka omah. Lah iya. Oh, Piye to? lah kowe piye lho dadi Aku mengki. putuku aku mumet aku ngrasa. Mangan saka omah, aku mengki wis mangan saka omah Mbah. Sing sarapane sego aja saka omah. Lah iya, wis parek aku wis parek ngono lho. Kok panggah parek. Lah lah mung gragot iki piye ngono. Lho tak adane piring, Mbah. Ya Allah. Adane piring tak sendoke ngono ya apa? Ya pikiran nalarmu. Kowe iki jane ngene apa piye ta kowe iki? Kok malah ojo malah darah tinggi gitu Mbah. Oh, ora kok omah, kowe kok ora kok omah yo arep aku lek sarapan iki tapi yo parek wis sarapan saka omah ngono lho Mbah. Kok malah Oh, ya Allah.